Nang ngarepan kuwi omahe kancaku. Aku yo biasane dolan rene jaman SMA. Delalah wong iki mau ning ngarep omah. Wis aku mampir sik sedilut. Lah iki omahe kancaku jenenge Oji, kancaku SMA. Lah iki wonge kancaku SMA iki. Mau mampir nggone koncoku ya mung sedilut sak udutan bar kuwi lanjut meneh iki ndelokke kuda anakku lewat balik kambang dadine. Ya kaya ngene iki Tawangmangu nek weekend Sabtu Minggu mesti daerah kene iki mesti macet. Ya nggur warung ngisor kono kuwi sate iki soalnya viral dadi rame mari macet. Nek wis bar warung kuwi ngulon wis lancar meneh. Indralah ya cuacane cerah aku sisan wae dolan pit-pitan sisan lewat jalur Matesih iki. Engko tak tembuske Giri Layu. Dadi jalurku iki saka Tawangmangu njiko arah Matesih terus engko lapangan Karanglou kuwi sak wetane nek gang belok nganan tembuse yo dalan iki. Nglewati beberapa kampung yo dalane ngene iki ora dalan gedhe, dalane yo cilik ngene iki munggah mudhun belok biasanya teko desa Pandean nek ora kleru iki daerah Karanglou cikan. Engko aku belok arah rono kuwi melu Bajai kuwi rono engko arah Girilayu. Dadi aku seneng nek pit-pitan lewat desa-desa ngene iki lewat dalan sing rung tau tak lewati ngene iki. Sesuatu yang baru iku menyenangkan terane. Bar lewati desa-desa kuwi mau terus tembuse daerah kene iki. Lah ning bar jembatan kono kuwi nek pertigaan totokan ngono kok nek nganan kuwi tembuse engko iso watu Sambang, Rumah Atsiri apa kuwi. Terus engko nek ngiri tembuse Giri Layu, iso teko Matesih, iso teko Karanganyar.